Bojleng iblis lanat. Aja gojekno tengah malam ganggu gawene bawa perambat kontrak kala wangsa. Lagi seminggur sawetara. Sandika dawuh. Oh, melu mo. Pak, melu Pak. Ayo. Lah yo melu. Ayo melu seminggu dhisik sawetara. Sigra padang tan ana rumbeda kang dadi pemalang. Durga kala ana waya iso wis ngadeg menang kelek wis kaya lanang dhewe. Yen nonton wujudmu cilik duwe butut Anoman aranmu dasar kepara nyoto aku Anoman ora pangling sliramu dosa muka dasar aku ya dosa muka Anoman apa bamu dosa muka dene aroh konku lungguh ngono ki Anoman apa dosa muka yen kena tak kandhane bacot nanggonmu mengane Gunung Solo Giri Anoman apa karepmu dosa muka kendali sodo papan gun nyaket marang Gusti Maha Kawasa. Wah, keparat Anoman. Dasar kepara nyoto aku keparat. Anoman. Yen ana crita kethek cilik tak pulasramu nggih padha jenenge dosa muka Anoman. Sobar wis kaya sing bikin kaya ora papak melu nepati dosa muka. Oleh no pangendhamu gigit bau kanan kiri dosa muka. Wah. Wujudmu cilik kamu suaramu gede Anoman dasar kepara nyoto apa sing tak wedeni
muka arep yang di papan gon melayu dosa muka wanya menera bakal mundur wah keparan anu menuju cilik watose pengpengan kaya wesi wah Sirna Lampus kajurikan Redi Kendali Sogo sang pendeta Anoman nyaken mriki Gusti Kawoho ngawasa Edah Prabu kuncaraning bangsa Indonesia
ingkang hadhedhasar Panca Sila. Winantu sageng kahormatan, katentreman, kawidadan, mewah kawilujengan saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi rumesep ing jiwangga pragung para tamu pamengku suka dalasan kula waradin sagung dumadi rahayu neskala. Nuwun nuwun kula nuwun. Keparang-parang sawan kadang-kadang pametri budaya campur sari jalu pro musik nanda audio kang mijil saking laladan dusun Karangnangka Desa Klera Tengaran Kabupaten Semarang Hadi ning Dias wonten ing adicara wisudan palakrama dawuhipun Rarayu Winda Tri Agustina ingkang sampun sembada jinatukrama kekasih Bagus Rizky Yoga Anggara ingkang kapangku Nyai Panti Kyai Panti Bapak Rambat Ibu Susilowati ingkang makuwon wonten ing Laladan Dusun Panca RT 21 RW Gangsal Desa Klera Kecamatan Tengaran Kabupaten Semarang Serasi. Dherekaken pinarak lenggahipun pragung para tamu jangkeping pasugatane manggih wujud lelangen driyan saking kadang-kadang pametri budaya. Setunggal kali 3 Tri Hangga sowan kang mijil saking Laladan Kita Solo Sukoharjo Makmur Mbak Oktavia suwun pinarak nyaket mriki Mbak Oktavia. Oktavia pripun pawartosipun sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah saged marang sowan wonten Panca Klera. Pinarak kanthi prayoga sumusul Widawati ingkang angka kalih punika mid in saking Kabupaten Semarang. Seti Jalupro Widawati ingkang saged nyuwanten kakung sing ireng para mantri jek-jek nong buka sithik iki jane panodya apa priya? Wadon asli niki Mas. Lah kok lakumu malah ngunguli aku gagahe? Lah ini aku pakai ribet nek nggo jare ngene iki Mas. Lah apa yang nggo pakan renang? Biasane koloran kula niku. Daster ta. Mboten nate. Pinara Mbak Sati, Jakeping Widawati, wingking saking Laladan, kedunging emas putih susu murni Boyolali. Lia. Sampun jangkep Tri Hangga Jalupro kula ingkang sinaraya pratitesaken lumadining adicara dalem hardi gareng hasesanti rahayu ingkang sewu pinanggih widodha nirhing sambi kala Jalupro nanda Krida Darma
kadang-kadang eksis Sugeng Ma Karyo urip pisan sing luwih becik aja digawe nelongso awet jodoh pati rejeki sugih larate bondo kuwi kabeh wis tinakdir sing penting happy bolo kanca-kanca jaluk promosi becike ati kuwi diakehi rasa syukur sebab sapa sing syukur bakal ditambah nikmate yen nganti kufur siksa sing banget lara bakal katampa aja padha nelongso awet titah Gusti Kang Maha Kawasa kowe kabeh wis pas sak mestinipun para tamu Bapak Ibu ingkang sadaya pantes tampi sagunge pakurmatan sinambi rantu atur cecala saking Manggalaning Karya kepareng adicara Paman Prasaja wisudan palakrama dawuhipun Rayu Winda Tri Agustina
Nyai ingkang kapanggu Bapak Rambat Ibu Susilowati kepareng enggal kawiwitan. Para tamu semoga kula panjenengan muhung tansah hasasanti kamulyan jati. Nuwun nuwun sumangga nuwun.